Ahad menawi dinten Ahad badhe kepanggih yai mboten saged badhe tindak teng makom antri mangkeh menawi antri mboten saged hormat pengaosan menawi hormat pengaosan mangkeh teng makom udan. Ora kenal lho jenengan melok-melok alasan kaya ngoten nggih. Niki ora marahi jenengan nggih. Alhamdulillah niki kala wau ningali jamaah saking napa rindunya saking kangenipun. Ora mung jenengan kula ya kangen, ora karo karuan karo jenengan nggih. Pramila ahlan wa sahlan bi hudurikum. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedanten corona ical. Omikron ical. Nggih, tinggal Allah rek balekake kenikmatanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi saking Bapak Camat ingkang kawula mulyakaken, ugi saking Pak Lurah mungkin mulih rawuh lan sak perangkatipun ingkang tansah kawula mulyakaken, boten kesupen menika rincang-rincang kawula sahabat Bangser. Terima kasih kawula support dumateng panjenengan. Titip niki tokoh-tokoh agami, niki ulama-ulama nggih. Insyaallah panjenengan dipilihake karo pangeran dalan kon khidmah nangoni pangeran ganti ngawal para kiai nggih. Bravo untuk Bangser nggih. Para bapak, para ibu rahimakumullah sepindah. Saking bombonge kula niku, saking bombonge. Dadi arek omong sak karepe kula ora urut omongi kula. Sak metune mawon ngaten. Wong ora pengajian kok. Ya ora ono sing ngampop. Alhamdulillah saking bombongipun menika kenikmatan saking Gusti Allah. Estu-estu nikmat ingkang boten saged kita gambaraken kanthi pengendikan sing ora iso diregani kanthi arta. Panjenengan paringana sehat kabeh waget tindak wonten mriki panggenan iso kepanggih meneh karo Mbah Nyai, iso kepanggih meneh karo kula, iso kepanggih meneh karo duriyai Mbah Nyai. Kala wingi menika kula ningali Mbah Nyai niku masyaallah berceria bahagia pinarak nang kursi niki wingi niku Mbah Nyai lajeng kiwa tengen niku putra wayahe do ngapalake Al-Qur'an. Mbah Nyai pinarak karo mbeta Al-Qur'an deres putra wayahe do ngapalake Al-Qur'an. Masyaallah menika kebahagiaan ingkang boten waget dipun ukur kagem kangge napa kemawon. Nah pramila aja disiak-siakake kenikmatan menika. Kedah kita manfaataken kagem bersyukur dumateng Gusti Allah. Kula yakin rawuh panjenengan wonten panggilan menika bentuk syukur panjenengan dumateng Allah. Mugi-mugi makih kondur saking panggilan menika dipun tambah-tambah kenikmatanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Biasanya kula niku sok ngaruari panitia pengajian. Nek pengunjung pengawasan niku ana nang ngarep, ana nang kanan, ana nang kiri, biasanya kula sok ngaruari kursi. Mbok golekake kursi sing iso mubang-mubeng nggih. Niki nek kaya ngaten niki mangke kula mingung nganan, mingung ngiwak kecetit. Tapi aja khawatir. Nang Demak kula duwe jago pijet. Pati duwe jago pijet. Ana meneh sing daftar? Pundi? Oh, bergas duwe jago pijet nggih. Tapi nek kula awak siji dipijeti wong pirang-pirang mak yo. Biasane pun sok ngaru-arui kula niku. Ngaru-arui nek pengajian ngoten iki kursine golekake sing iso muter-muter tak nggo dolanan. Nggih, tapi awak dhewe malah ora nyiapake kursi muter-muter nggih. Selawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa meneh nek ora awak dhewe sing bakalan sok nang akhirat arek oleh syafaatipun. Kita yakin, seyakin-yakinnya pilih kula panjenengan sedanten bijan ingkang badhe pikantuk syafaatipun wonten dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu rahimakumullah, kula sok dolanan HP.
Jenengan nggih. Nggih. Sing sok dijelak napa, Bu? Napa? Omahe Rama. Napa, Pak? Jenengan kagungan HP Android. Sing sok ditinggali napa? Oh, Ikatan Cinta. Bapak-bapak seneng Ikatan Cinta, nggih. Kula mbika wonten YouTube. Ngertos nggih, YouTube nggih. Mbah-mbah to rekodo pengalaman ngerti YouTube barang. Lajeng wonten artikel wonten mriku menceritakan seorang santri. Tapi ora kena ditiru, nggih. Niki kula arek cerita seorang santri tapi jangan ditiru. Santri selalu mengincar kepada kiai, santri niku selalu mengamati dumateng kiai, kranten kiai nipun kagungan karomah. Antawisipun kiai nipun menawi tindak wonten masjid, menawi jawah mboten nate kejawahan. Santri kiai ini pun kagungan mendo kathah. Lan kiai ini pun mboten remen kalian kecopraan. Beda nek karo kiai sakniki nggih. Remene jaran ke pang, remene kecopraan nggih, ora apa-apa ngaten. Wonten salah tunggalipun santri biyeng. Santri biyeng. Kepengin kaya kiai kala wau. Kepengin duwe karomah kados kiai kala wau, kala wau. Nah, setiap kiai ini pun badhe tindak wonten masjid kok udan santri kala wau nyikep. Nyikep kiai ini pun supados piyambakipun nderek mboten keudanan. Estu nyikep. Santri niku nyikep kiai pun dumugi masjid kiai ini ora telas, santri niku tetep telas. Niku ngantos kaping kalih, kaping tiga, kaping pitu-pitu ora tahu ora telas. Telas terus. Tapi kiai ini sih disikep ora tahu ta telas. Suatu saat kiai kalau mau nyembelah mendo. Mendoni kiai, santri kalau mau nyembelih mendo, mendoni kiai disembelih di masak gule. Masak niki kok ana santri kok iso tuku wedhus siji di masak gule kok njuk di dahar karo rencang-rencang lak lumo-lumo niki santri nggih. Disembelih wedhus kalau mau. Digule sak durunge diaturake nang kanca-kancane. Napa istilahnya? Mendet rumiyen kagem kiai nipun diaturake nangone kiai nipun. Lajeng kiai kala wau tanglet dene awakmu kok sugih duit iso tuku wedhus iso gawe gule kanggo nggih kiai. Dereng matur mboten nate napa-napa namung dipun aturaken dumateng kiai kalau wau. Lajeng santri kalau wau derek kesenian kecoprak. Bahkan piyambakipun dadi peran utamane. Ketok gek joget. Konangan karo kiai, kiaine. Karo kiaine di ndelake aja-aja sura seneng diaru-aru, aru-aru. Pertanyaanipun sinten murid niku? Nggih menika Simbah Kiai Muhaiminan. Dadi jenengan murid Simbah Kiai Muhaiminan ora kena niru-niru, nggih. Jenengan nek weruh kula duwe mendo kathah ora kena jikuk mendoku ngaten nggih. Nek jikuk yo mbayar. Mbah Kiai Muhaiminan nalika mondok wonten Payaman wonten Mbah Kiai Agung Sirat, nggih, selalu
ngintil mengikuti Mbah Kiai Ageng Sirat. Setiap tindak wonten masjid kapan niku kok udanan piyambakipun nyikep Mbah Kiai Sirat. Mbah Kiai Sirat ora udanan, ora teles, Mbah Kiai Wahiminan tetep teles. Tapi nggih niku sepindah ping kalih, ping tiga, ping sekawan, ping gangsal, selanjutnya ora teles. Tapi nek kula teles. Jadi jenengane udan-udanan ngaturi kula pengawasan udan-udanan ya dipayungi. Ora payungi apa bus tenanan nggih. Mbah Kiai Wahiminan nate mendhet mendhengipun Mbah Kiai Sirat lajeng dipun potong digule diaturake Mbah Kiai Sirat. Mbah Kiai Sirat ngendika iki weduse sapa kagungane yai ndak kena wis tau omong karo aku dereng ayo wis matur nuwun wis disembelihake alhamdulillah wonten kiai sing kaya ngoten rada nggih. Rono sakniki kula kiai kaya mate ya dijantur tenanan artinya. Lajeng Mbah Kiai Wahiminan termasuk rupian derek kesenian ketoprak. Pramila rumiyin nalika hal menika Mbah Kiai menika bikak tigang panggung kesenian. Wonten tilen mereka, wonten ngajeng mereka kalih. Ngundang kuntulan ngertos nggih kuntulan nek kubra siswa dugi sak niki tasih diaturi kubra siswa mangke jaran kepan dundang lajeng kesenian-kesenian tradisional niku hampir diaturi sedanten menika remenipun Mbah Kiai Wahiminan. Nah kados napa kados Sunan Kalijaga piyambakipun memasukkan agama melewati kebudayaan. Nah alhamdulillah putra wayahipun wonten sing berkecimuk wonten kebudayaan menika. Insyaallah ilmu Mbah Kiai Wahiminan sampun dipun bagi-bagi nangone putra wayahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, rahimakumullah. Lajeng wonten setunggal dawuh saking Kiai Ageng nggih menika tasih pernah napa nggih ponakan saking Mbah Kiai Abdul Razak At-Turmusi nate dawuhaken dumateng santrinipun kawula pas sowan wonten mereka yai ngendika kalian kawula Haidar menai sanjang kalian kawula Haidar sak nyatane aku kena donga kowe sing kelingan ki kok santri sing biyeng-biyeng. Jadi setiap kiai niku nek donga niku sing kemutan santri sing nakal nakal. Muga sih kata-katahipun kiai-kiai niku riyen nang pondoki nakal-nakal nggih kiai. Ngoten. Kiai fakih ya mboten. Kiai fakih ya ora ngoten nggih. Niku napa taat kan iki. Nah pramila wonten artikel ingkang kawula waos menika ingkang nyerat panjenenganipun Simbah Kiai Solihun Geger. Kranten Simbah Kiai Solihun Geger lumiyin nate sareng karo Mbah Kiai Wahiminan nalika wonten payaman. Alhamdulillah sampun wonten pinten-pinten manakib ingkang sampun diserat. Mangke insyaallah berapa muka-muka tahun ngajeng sampun tertib sampun sae mangke kita waget maos sejarahipun panjenenganipun Simbah Kiai Wahiminan lajeng kados napa mawon kalau memang itu dianggap karomah nggih alhamdulillah kranten banyak sekali cerita-cerita ingkang dipun ngendikaaken saking panjenenganipun Simbah Kiai Yasin Srumbung ingkang hal-hal sing ora masuk nalar. Hal-hal ingkang boten laget dipun pikiraken wonten akal. Nah menika sampun kita kembalaken, kita serat insyaallah muga-muga taun ngarep panjenengan sedanten bisa maos kados napa sirah
utawi sejarah manakipun Simbah Yai Muhaiminan. Para bapak, para ibu, rahimakumullah. Kala wau kawula aturaken wonten salah setunggalipun jamaah ingkang sampun rawuh wonten panggenan kawula, bilih kita sedanten wonten alam dunya menika dipun paringi kenikmatan ingkang arupi al-ijad lan kenikmatan ingkang arupi al-imdad. Napa menika kenikmatan al-ijad? Bilih kula panjenengan dipun wujudaken wonten ing alam dunya menika setunggalipun kenikmatan. Supados napa? Supados membuat sejarah. Supados membuat manakib. Panjenengan dipun paringi gesang ana nang alam dunya niki kon gawe sejarah. Nah kira-kira sejarah menika wonten kalih pilihan. Arek sejarah sing apik apa arek sejarah sing Allah. Monggo kita pasrahaken, kita wangsulaken namane panjenengan sejarah kados napa? Ingkang panjenengan ukir wonten ing alam dunya menika ingkang benjang wonten akhiratipun kula panjenengan badhe mriksani piyambak. Kaya ngapa sejarahipun. Lajeng ingkang nomor kalih, Allah paring kenikmatan dumateng kita arupi al-imdad kelestarian iman lan Islam. Alhamdulillah kula panjenengan dumugi sak menika isih diparingi iman, isih diparingi Islam. Pertanyaanipun, sampai kapan Islam lan iman kula panjenengan? Ya sesuwune niku ya tekan benjang kita kepanggih wonten ngarsanipun Gusti Allah. Tetapi wonten syarat ingkang kedah kita lampahi kagem jagi nggo njaga nggo ngreksa iman kula panjenengan supados sak mangke dumugi wonten ngarsanipun Allah. Nah kanggo ngopo? Napa ingkang kagem jagi iman Islam kawula panjenengan supados kita waget dumugi wonten ngarsanipun Allah? Kula mengamati bilih napa ingkang panjenengan pilih menika ingkang sampun tepat. Kanthi napa? Kanthi ngatahaken waosan istighfar, kanthi ngatahaken waosan selawat, kanthi ngatahaken waosan dzikir menika pilihan yang paling tepat. Kagem jagi nggo njaga iman Islam kula panjenengan bisa benjang tumeka wonten ngarsanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Tasih kaping 700 macane selawat ba'da subuh isih ping 100. Tasih. Nek istighfar karo dikire ngaten ora tak curigai ngaten wis mesti ngaten nggih nek selawate niku tasih ping 100 nggih nggih niku senjata menika alat syarat kagem nguataken ngreksa iman kula panjenengan supados waget sak mangke dumugi wonten ngarsanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Kepingin nggih pinaraan kaya ngeten sarung-sarung sok nang akhirat nggih. Kepingin. Cuma mangke bentukipun benten. Ting mriki lak sumu nggih. Gek ting ajenge ana daharan unjukane apa ora? Oh enten. Alhamdulillah. Malah kan Pak Yai ora ana nggih. Jenengan ya ana. Oh berarti digawa nang kene kabeh sing kono ora kumanan nggih. Benjang ngaten iki suasana kaya ngene pinarak nang pertamanan swarga. Allahumma. Pinarak nang gone jero ni swarga. Allahumma. Amin. Jenengan termasuk wong sing bejo wis tau ro swarga dereng. Percaya nek ana kepengin mlebu swarga. Urung tau weruh percaya kepengin mlebu swarga niki aneh-aneh wong. Gitu nggih. Niki sing dipun wastani tiang-tiang ingkang sampun merasuk imani imanipun. Sampun semerep jeneng Nabi. Dereng nate sowan nang makame. Alhamdulillah nggih. Ya isih nganu nggih bronto rindu karo jeneng Nabi.
Ndindu nggih. Alhamdulillah benjang panjenengan sejaten arek ketemu karo Jeng Nabi. Allahumma amin. Para bapak, para ibu rahimakumullah. Pramila kanthi tarekah ingkang kita lampahi menika pilihan yang paling tepat. Kadang kita niku sok ngraosaken menawi cobi tindak nanggone daerah-daerah lajeng wonten mriku dina wonten dinten ba'dal maghrib liwat nang ngarep griya tiyang wis peteng jagong nang ngarep teras ngliga sing lanang nganggo kacok cekak sing wedok kotangan tok ba'dal maghrib nang ngarep omah masyaallah sok misaati. Nika kok umpama jenengan disanjangi, jenengan dijak, insyaallah do gelem mergo ora ana sing nyanjangi, ora ana sing ngejak, dadi ora ngerti aku kudu apa. Pramila pindah mari simbah Yai Muhaiminan nate dawuh dadi maklar akhirat. Jenengan ajak-ajak nangoni tiyang sanes, ayo do melok tarekah, ayo do mujahadah, ayo do ngekeh-ngekehake istighfar, ayo do ngekeh-ngekehake sholawat, ayo do ngekeh-ngekehake dikir. Niku jenengan arek oleh ganjaran nang donya lan oleh sok ganjaran nang akhiratipun. Allahumma amin. Ya kadang sok ngoten ningali mlampah nang ngene kampung, masya Allah wis sepuh kaya ngono, gaweane amben dina meng nang ngarep teras ngeliga sing wedak karo pinjungan karo petanan. Nek ningali kanjenengan ayu-ayu nggih, do kudungan putih ngeten nggih, cekelane tas tasbih masyaallah, niku sok dadi widodarine akhirat. Allahumma amin. Para bapak, para ibu rahimakumullah, kawula badhe nyukani laporan tentang perkembangan Tarekah Asyadiliyah. Alhamdulillah kita sangat berhubungan sae dumateng sedanten jamaah tarekah, khususipun Tarekah Asyadiliyah. Kita berhubungan secara emosional sesarengan mujahadah, sesarengan wawasan manakipan, sesarengan selapanan kalian peta pesulukan agung Tulung Agung. Alhamdulillah kita sareng ya mujahadahan kalian Al-Hikmah Surabaya. Alhamdulillah kita ugi sareng mujahadah sareng wawasan manakipan sareng pengawasan sareng kalian Gus Ali Watu Jamal. Pramila yektosipun sedaten tarekah menika tujuanipun setunggal yaiku Gusti Allah. Pramila ora ana ndi sing luweh apik mboten wonten. Ora ana jenengan ngendikake nek tarekah sing paling apik niku sadaliyah mboten. Sing qadiriyah ya ora sanjang, ora iso ngendikake nek tarekah sing paling apik niku qadiriyah senes. Sing khalidiyah ya ngoten. Mboten saged ngendikan nek tarekah sing paling apik niku khalidiyah kranten sedantenipun menika arahanipun setunggal yaiku Gusti Allah. Pramila kita sedanten wonten bingkai tarekah menika mlampah wonten mergi menuju wonten ngarsanipun Gusti Allah. Meng dalane niku nek sak dalan lak suk-sukan ana sing liwat lor, ana sing liwat kidul, ana sing liwat kulon, ana sing liwat wetan, sing kabeh mau tujuane setunggal namane Gusti Allah. Pramila jenengan sing wis ngagem tarekah sadiliyah ya ora semang ngelekake, ora semang ngaru-ngarui tarekah lintuni pun ora semang sanjang nek tarekah kuwi sing paling enteng, ora semang. Memang nyatane kaya ngoten, nyatane tarekah sadiliyah niku sing paling enteng ming diwiritake setiap ba'dal maghrib karo subuh wae isih kena ngenyang. Niku jane karo Mbah Nasir ora oleh ngenyang.
Iki Mbah Nasir di ora ketok nang kene. Oh tak wingkine Mbah Nasir. Ora oleh nyenyang njelang karo Mbah Nasir. Pokoke nek bar maghrib mbok ana tahlilan yasinan kudu tarekohan sik nggih. Ya kudu ana sing kaya Mbah Nasir. Iku tarekoh sajriyah memang sak yektosipun tarekoh sing paling enteng, tarekoh sing paling ringan. Saking entenge, saking ringane akeh sing do ngasih lali orang ngamalake. Saking entenge, saking ringane ya isih do orang ngamalake. Alah kebangetan niku nggih. Jadi jenengan ningali tarekoh-tarekoh lintunipun limang wekdal. Nggih, kedah dipun ngamalaken. Nah kok jenengan kok dikeki tarekoh sajriyah kok limang wekdal. Kon ngamalake ya luwung ora tarekohan. Apa meneh kon poso riyen 40 dina gelem? Ora luwung ra biatan. Apa meneh dikon ngapalake hadis 1000? Purun. Maca Quran mawon mboten nate kok kon ngapalake hadis 1000. Sedanten tarekoh sae. Napa malah kok tarekoh sadiliyah? Aku ngawaki dhewe duwe tarekoh sadiliyah. Jadi yomeng ono setitik caranipun ingkang benten. Wonten kalanipun tiang ingkang badhe beatan tarekoh sadiliyah, podo-podo tarekoh sadiliyah, wonten ingkang kedah suluan rumiyin. Ono sing setahun, ono sing rong tahun. Purun jenengan, sak durungi beat mondok sik nangkini rong tahun. Wonten niku tarekoh sadiliyah sak deringipun dipun beat kedah suluk rumiyin. Mondok sik ana sing setahun, ana sing rong tahun, ana sing telung tahun. Alhamdulillah jenengan ora semang. Merga wis ditirakati karo kiyaine, ngoten nggih. Lah masyaallah paling enteng jenengan kuwi lho. Wis ora semang poso, ora semang suluk. Wonten malih sak deringipun beat kedah siam rumiyin kawan dasa dinten. Mungkin nek siam tasih kuat nggih. Mungkin nek siam tasih kuat. Jenengan ndak kon poso? Ora telung dina bareng ya ora. Mboten. Wis paling istimewa jenengan. Wonten malih tiyang sadiliyah ingkang badhe beat kedah apal sedanten. Sak durunge apal selawate ora leh dibeat. Ndak jenengan riyen ngoten? Ora. Bahkan kiyaine ngendika ngeten nek kono urung iso maca, ya maca sik ora kudu ping 100, ping 20 di sik ngoten nggih. Masyaallah. Sepik sial tenan jenengan kowe nggih. Bahkan sampai nek jenengan ora iso maca tulisan Arab, ya engko ditulisake nganggo tulisan Jawa. Ngoten nggih. Nggih. Anten meneh ora iso maca tulisan Arab, ora iso maca tulisan Jawa ya sak selawat selawate. Kok isone ning Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad oleh. Kok isone ning sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad oleh. Ini jauh spesial banget jenengan itu. Hanya orang iso kabeh. Ayo wis anggaran melok-melok mujahadah. Orang kita teko manggon nang pojokan turu amblek oleh. Kelan itu paling remen nak ningali Rebo Kliwonan. Paling remen. Remenin apa? Iso ndadekake wong turu. Berarti kelan itu neturu wong.
saking merdune suarane, eh? Mangke begitu toko isih terngginas-terngginas, isih mendelik-mendelik. Mbah, kula dugi niku jan sedasa wis mendelik-mendelik. Kula sapa, kula dadan niku isih nyauri. Tapi pun mangke mantun pengaosan sak daripun dhuhur Pak Yai Mudzakir, kok urung tawis iki? Endi? Pun dawuh. Oh, urung. Mangke mantun mantun dhuhur Pak Yai Mastur, lumayan ana lagu-lagu ngene Pak Yai Mastur marahake gugahi tiang, mboten nggih. Lajeng mantun Pak Yai Faqih, wonten Pak Yai Ahmad, wonten Pak Yai Holidin, wonten anu lajeng mangke dipun terasaken Pak Yai Nasir, wah niki wis mulai ngantuk. Waosan manakit jenengan lak ora melu nganu nggih. Dadi diwaosake manakit karo Mbah Nasir niku kaya-kaya jenengan di teturu, jadi sholat menunggu.